Harus. Bakul kacang nyapor ini. Mas, Mas. No, Mas. dadi apa sampean? Bakul ta, Mas? Lho. Waduh. Halo. Ketara lagi duwe HP ya. Masa HP getar yo nganti ngono. Iki ya tunggalane wong wedok sing ngene. Ya iki. Pripun, Pak? Waduh. Siap, kosong. Kosong. Masa skor bal-balan? Sapa Mas? Menengo. Tanggal setunggal. Oh, siap. Wow, Pak Sanusi Malang. Oh, Pak Bupati. Oh, alah. Pak Sanusi bakul cilok. Oh, sing kene. Oh, iya iki kancaku. Aja Siap. meruh. Oh, Oke, Pak. sing kene lho. Siap. Aku tiwas saweneng. Iki kancaku. Kosong itu. Nggih, tanggal 1 Juli nggih. Wayangan. Oke, siap. Matur mbak Nun, nggih. Kula bunderane mengke anu enten manajere nggih. Kantor, Pak, kantor. Kantor. Rapat mengke kali tiang-tiang nggih. Nggih. Ganden rapat sih. nggih. Siap. Mas, napa acara Mas? Mas, urung sampean pateni lho. Lah wong Halo. kok dijek. Pak Sanusi niki wau. Nggih kula anu kancane niku cemple, Pak. Nggih. Sinten? Mas Percil. Iya, Mas. Halo. Ngomong apa tuh? Mati. Mati to, Mas? Ngawur. Oh, pancen wis tak pateni, Mas. Ora. Tiwas aku ngenteni. Tiwas sinten? Apa, Mas? Jalukane sapa, Mas? Hah? Pamundutane sinten? Pamundutane saking Mbah Lurah Gombloh. Jaluk apa, Mas? Oh, arep tuku pakaian. Tuku pakaian udelmu kira. Lagi sampean Masa ngetok. persiapan Agustus? Jalukane iki wayang wong. Lho, kuwi gak di Agustusan to? Sing ayo Agustusan so. Karnaval. Aku dadi apa, Pak? Wis ngerti nggih bathong ngene iki dandake cakil to. Pak, sing nganggo ngene iki Kotang Ngontokusuma kuwi jenenge Gatut Kaca. Gatot Kaca. Regiwa. Lho, Kuwi ora usah nganggo ngonoan kuwi wis ndase ngono kuwi. iki Inilah Upin dan Ipin. iki Mosok iki kuluk mbok kene aku. Iki aku dadi apa? Gatot Kaca dandan buri. Lho, lah aku. Mas, Eh? kuluke kok dhuwur to, Aku Mas? dadi apa? Anggota lho, Pak. Kowe ta? Heeh. Macakone buri karo pakaiane wis tak sediakne. Oh, alah. Kuluke sing rada ndek gak enek to, Mas? Nyapo kelbute mok gawe. Wis rupane kaya cithakan telek. Heh, Pak, citaan telek kuwi gak enak lho, Pak. Brutu lho kuwi. Aku dandan sik, Mas. Dandan Oke. Aku ning mburi. anu lah iso apa ora